Wa fi syarhi Suhaimilan iku tetep ing dalam sarai Imam Ahmad bin Muhammad As-Suhaimi alal Jauharati ing atase kitab Jauharah. Hadisu ma min abdin uti hadise kalimah ma min abdin. Ma min abdin ora ana utawi kawula. Yaqulu kang ngucap sapa abad salah samarratin kelawan telu pira-pira ambalan ainda qabri mayitin ing dalem sandinge kubure mayit. Oleh maca mau ing kalimah Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammadin wa ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la tu'adzib hadzal mayyita ing kalimah Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tu'adzib hadzal mayyita. Oleh maca ping 3 maknane Allahumma ya Allah bihaqqi Sayyidina kelawan hak pendoro kita Muhammadin ya rupan Nabi Muhammad wa ali Muhammad lan keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tu'adzib ampun nyiksa panjenengan Gusti hadzal mayyita ing ikilah mayit illa rufi'a kejaba iku den ilangi anu saking hadzal mayit apa al adzabu seksa kubur diilangi. Mulai kapan ila yaumi yungfahufis maring dinane den sebul sampai hari ditiup apa fisuri apa trompet yaiku dina kiamat sampai hari kiamat niku bebas atau selamat saking siksa kubur. Dene kapan mayit didongani Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad ila akhiri 3 kali itu kanggo menyelamatkan siksa kubur. Wallahu